Halo Lur, kondisi di Ampel Gading Malang Selatan Dusun Tirtom Tawangsari RT 30 Tirtomarto. Rusak total nih Lur. RT piro ya, Pak? Telung bolo ya RT telung bolo ilur Tirtomarto Dusun Tawangsari daerah Purwoharjo Pocongsari. Roto ilur, ya Allah, onok sepeda iki lur. Lah iya dibrengkali, dijogok kontake gak kene. Onok sepeda iki loro. Iki lho, ketimbun. Kontake lho dijabot ora kene, modal kelet iki. Sepeda fiction. Purwoharjo Roto Lur Innalillahi. Alhamdulillah omaku aman lur.